Daryati ibunya Iya. Oh nggih. Monggo mriki niki kula namung nggoni dawuh saking ingkang Ngamanku Gati. Ayo pinarak mriki aku tak nyuwun tulung karo Mbak Eka prihatin sih den ngancani ibu-ibu mataran-mataran. Kagowi ngawur ya. Keluarga ya. Nggih, anu kenalan sih Mas Petro. Kenalan dulu Mas Bu. Daryati, Darya. Nggih. Kita tinggalkan bunyi Ibu. Sulastri. Nggih, pidalem sama ditakoni Mas Bagel. Dalam putih Bu. Samarinda. Oh, Samarinda. Oh, Ibu Sulastri. Samarinda. Ini bibi kan kok sama Linda. Gue sama siapa dong? Saya sama siapa? Pak kok gelem mati. Bu Sulastri anu ibu-ibu kersane lagu menapa menika? Kita lagu apa? Monggo. Kita lagu apa? Badhe nyanyi? Ora badhe nyanyi, badhe nembang. Yasinan. Oh, sing apa yasinan iki? Bapak sing megir-megir kok diyasin. Apa? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara kok gubuk. Pak kok kuwi Gubuk Asmara ya? nggih, gubuk Asmara. Monggo iki sama Samarinda. Mbak Eka. dalam yo. Keluarga nipun Pak Triyono niku pancen wis ngarep-arep. Nggih. Aku sok nek wayangan nimbali Mas Bayu aku pengen ngerti sinden sing setugel kae jenenge sapa. Aku saiki wis dilem kok. Niki Mbak Eka prihatin ningsih. Kula diaturke gubuk Asmara untuk ibu-ibu saking Samarinda. Ini dia aku Mas Bayu. Kasut yang dekorasi kagungan Mbak Wiwi itu derek kula. Oh, ngoten. Mbak Wiwi itu sing kagungan dekorasi kalian peralatan prasmanan. Oh, ngaten nggih, alhamdulillah. Mbak Wiwi dong diri. Nggih, sedulure akeh, sing dukung ya akeh. Nggih. Nggih, monggo ayo diaturke sik, monggo dibawani. Kula nyuwun tulung sing bawa Mas Bagong. Iya. Nyingkar nyingkur. Tapi makut. Tangan kok gendang-gendang. Kleru. Terus mereka nyandra aku bener. Yo ngabowo. Ngatur nama pada wanita apapun. Apaan? Ayo. Iya Mas Bagong. Nyingkar. Terus dididik iki lho kupinge iki lho. Nyingkar. Oh alah. Oh, ora bener. Kowe iki lupa kok ambekmu kok nyamane sing Nek kena. mau jadine piye? Nek bener ditambahi, nek kleru Dijaluk nek. Nah, Sik. Kuwi tak lagu mau iki lagu. ayo, ayo. Nyingkar nyingkur. Tidak gila untuk sama saya. Saya juga orang. Enggak, itu tontonan jare mana. Tonton itu kan boten nyampe. Bapak masuk. Wiwit tane nyingkar nyingkur riksa yen kemutan lelampahan kang puri Ini Dodi. Suaranya. Ya, tresna tulus manggon ing gubuk asmara. Wah, iya Mbak Eka diaturke. Nggih. Yo, Halo. boleh ngaturin apa Bu? Dari hati Jawa Pocong Segi.
Boleh, mangga. Lasri. Boleh. Ayo, mangga. Sinten itu? Ya. Nyanyi. Nyanyi kali ayu-ayu. Ya. Kano. Bu Lasri Asmanyo. Terus? Super kaya sepunggale budaya api. Sayu demus pancen kornyo. Aduh-aduh ngomong lagi terus. Hei, ngapain jijik ada lagi? Saling. Iya. Ya, kaya. Ibu Kaspar. Bubuk asmara, mangga. Mangga yuk. Apa? Senengane kok ya. Ya, butuh sih.
Ya. Bu Daryati kali Bu Sulapri. Oke, Bu Daryati ngesake tunggal meleh. Apa Mbak Eka? Menika tunggalin apa Ibu? Napa Bu? Napa Bu? Oh, Caping Caping Gunung. Oh, nggih, siap. Oh, Nggih. oke baik. Nggih. Anu, sik kersane karo lenggah sing mirsani nggih. Dadi main anu tak jeglenge main ora kesamluk bapak karo Petruk. Nggih. Caping gunung. Nggih, ini saderenge caping gunung, Mbak. Niki enten sing badhe anu apa dono sumanten. Menika Dik Kasih mau nyumbang lagu aja lamis matur nuwun. Oh nggih. Siap, nggih. Bibar niki klaturi nggih Bu, monggo lenggah rumiyin nanti klaturi kira Bu. Nggih, siap. Apa? Oh, anu to, arep nyawer lho. Wah. Nggih, terima kasih matur nuwun. Wah, jane. Matur nuwun. Nggih, siap. Yo, bar iki diaturke sampe gunung. Nggih, matur nuwun. Lah, Bagong padang lae iki ya. Ada ana lampu. Mriki Dik Kasih badhe nyumbang lagu aja lamis monggo. Mriki Mbak Kasih monggo mentara-mentara pesan nggih. Ayo. Dikasih rumahnya mana? Rumahnya mana? Ngambat. Ngambat itu daerah mana? Ngambat itu daerah mana? Oh, iya. Bundangrejo. Oh, nggih. Ngambat Bundangrejo Solo. Ngambat Bundangrejo. Nggih. Saniki kelas pinten, Mbak Kasih? Oh, Mas Tunggal SMP. Oh, kelas tunggal SMP. Di SMP mana, Dik? SMP Kristen Selatan. Oh nggih. Ayo coba iki ngersake aja lamis. Monggo. Iki kok bar iki ya ana sardono semanten Mas Pedro. Nggih. Mbak Legit saka Seragen. Oh, nggih, aku ponakan. Nggih. Yo dibawani sik. Monggo. Monggo Mbak. Ya. Kalau tersedak sithik niki ra mikir apa tersedak. Nikah diawat-awati yo. Anu. Iya.
Muga-muga saya ditingati oleh sinau aja nganti jelek sinau tetembangan. Mergo saiki wis arang banget ya ta bocah sing SMP iki seneng karo tembang Jawa. Nggih, saestu. Iya. Ning ya aku acung jempol karo Mbak Kasih yang masih mempunyai semangat untuk belajar lagu-lagu Jawa. Terus semangat gitu. Nggih. Yo capek gunung sik diaturke. Mbak Ayu, kene Mbak Ayu. Monggo, serampatke, Cok. Monggo, serampatke yo. Ayo sih, terus Mas Petro terakhir Pak Bro.
paling wedine ya. Apa aku di dhuwur. Yo, saiki yo caping gunung jenglenge. Mbak Ayu tak pasang karo Petruk, Eka karo Bagong. Yo, ini. Wah, mesti aku pada Doraemon. Ya ora apa-apa kan terima-terimano. Ya oke mau kembali keturunan. Aku sampe terkotor bojomu koyo kandasan. Apa dasarnya iso nggo wudhunya? Yo, ayo. Nano. Mas Petruk siap? Ayo. Yo. Nano. Yo. Ayo, ganti Eka. Nano. Iya. Yang merajang wong karo jano. Wes kok nek dibujuk kok ngene iki. Ane. Dalu menika dipun live streaming Mas Petruk. Nggih. Kata sangat ini live streaming. Termasuk Mas Wabe Jumantono di Oke, nggih. Nyuwun nyuwun Mbak Suci penting nyanyi Panandra kok nggih. Selamat malam Mas Wabe. Yo. Ayo nang ngomong. Kalian ada kepala nggih sama-sama. Ada. Yo, ganti ayu. Awas. Au. Iya yuk. Oh iya. Kita pas nyanyi dia ya, Kak. Apa itu? Iya, yo kowe nek ada pasang video. Iya ora apa-apa, penting urip ngono. Lo jet, kan dulu iso ngene. Rapi ngono. Semene dino betul. Lah nek iki video jet, tadi lu Ayu juga tak tekan kok. Cik. Ora ada dadi kok. Ayo, Eka, menano. Awas dong, siap. Nah, kurang dhuwur kuwi. Se. Kowe nek karo Eka kok coba-coba kowe madhep poson kok ora lho. Ayo. Hop. Kalau lo gak iso. Sesuk tak kok listrik. Lah karo saranmu ni kok. Sing rusak kowe kuwi. Wah, kene aku ngubul, mending. Ayo, panas. Ayo Mas Bi. Ayo. Awas. Hop. Iso. Apa-apa yang kita jajan. Sik. Ayo, tarian sik. Mbak Fahmi. Ayo. Kano neno. Yang Ponorogo terus Terus ning Surabaya. nggih. Bapak Priyono sekeluarga. Nggih. Mugi tansah bahagia mulya. Amin. Yo, Suci. Ayo. Laku ngetan. Mlaku ngetan. Arep salat. Arep sholat. Sing dikitan. Sing dikitan. Mugi tambah sehat. Amin. Dita, ayo. Ning Surakarta. Neng Surakarta. Tuku graji.
Tuku lah ini ngopo nek mau kamu. Sak-sak sing tuku. Oh ya wis, tuku graji terus. Bapak Triyono. Nggih. Mugi kathah rezeki. Amin. Ayo Rizky, ayo. Ono dandang. Ono dandang. Cacahe telu. Cacahe telu. Sing nonton wayang. Sing nonton wayang. Mugi tansah rahayu. Amin. Ayo Dini, ayo Din. Tuku wajan. Tuku wajan. Goreng jadah. Goreng jadah. Bapak Triyono sekalian. Hah? Pinaringan berkah limpah ingkang barokah. Amin. Ayo Mbak Uun, ayo. Ayo Mbak Uun. Anu neno. Bau tak ya. Nggih. Tuku sono. Tuku celana. Rupane ireng. Rupane ireng. Pak Triyono. Pak Triyono. Priyayi Brandem. Amin. Yo Mbak Lia. Yo. Ning Surabaya. Ning Surabaya. Bablas Semarang. Bablas Semarang. Bapak Triyono. Bapak Triyono. Matur nuwun sampun nanggap wayang. Amin. Mbak Triplek, ayo. Ayo. Ayo, Dek. Wih, bayangan lawas lagi, ayo. Adem-adem. Adem-adem. Mangan gaplek. Mangan gaplek. Ayam tentrem. Ayo tentrem. Dirubung ledek. Amin. Iya. Iya, wah awan mau jane lok kabeh. Dirubung Kyai 28. Ah iya, ora hebat. Ayo Lekdar sini, ayo Lekdar. Ayo Lek. Ayo Lek. Lakon. Wis ta. Jare wis panas. Ayo Lekdar. Mau wis digaweki kok arek maca ya sudah. Tuku kalor. Walah lah, oset ta tuku kolor nganggo kantong itu terus digo apa kolore. Aja ganggu banyu. Oset ta kan kaya reyong iki lho. Tuku kantong kolor iki lah komplit kok kolor tok nggo apa kok. Ayo beri klik ya. Ayo, Tuku kalor. terus Nek magetan. kaduan yo maju terus kabeh. Kabeh lu kabeh. Pasang dulu. Nek banaran. Di ning banaran ngendi? Pulang kono. Ngapa ning banaran? Yo. Yo nek di ning banaran. Terus tragen terus. Bayu. Iya. Tuku kalor ning banaran. Terus Ning banaran tuku kalor. banyak lo muluk iki. Oh alah. Tuku kalor ning magetan. Terus Ngene iku. Rupane glodor. lah Ala kaya setan. Jajak sekali. oh, pare gak usah omong kok ilang ya. Nek sing aku aja iki siji. Ayo, gede. Ayo, nano, ya. Jenggot Mas Petro. Ora. Nano, yuk. Mas, yuk. Yai. Ya, Kampanye wong ini lho kok iso Kak. Iya. Nabian. iso. Ora iso tak terus ngono. Coba periksake. Nabian wadon sarko. Suara suling mengangkat suarane. Ngetan tali kulon.
Terima kasih, matur nuwun Mbak Ayu. Baik kali wau penyuwun saking Samarinda. Nggih. Kurase kali Budayati. Nggih. Mas Petro, Mas Bagong. Niki nduk legi saking Sragen. Niki arep dono sumanten. Kok sama-sama. Kene munggah panggung kene mentara-mentara terus. Selamat malam, Bu Legi. Wilujeng dalu ketemu meneh karo anakku wedok. Riyen kula ketemu karo Bu Legi ten Mabes Polri. Nggih. Saiki wis kelas pira, Nduk? Kelas sekawan SD. SD ngendi? Oh, Tangen. Oh, nggih. Heeh. Nggih yo diaturke arep anu bawa napa, Nduk? Asmara Dono Semarangan. Nggih, coba yuk kaya apa suarane. Siap. Nggih. Ya, ya kok urus ini. Jadi Si bolang. nggih, iki tak aturke kru saka Trans 7. Ini dalam rangka liputan si bulan. Sing iki lebih alhamdulillah. Iya, Dek. Maka diaturke. Yo. Itu lah. Maka. Dua sini deh. Aja turu sore kaki. Maka. Ya. Jos. Yo. Ora apa-apa kudu bengok nggo nglatih swara. Yo. Yo. Dewa masuk kamu.
Ya ngono kok kudune teko ki salim sik. Teko-teko njaluk dhuwit 200 Mas. Pak J ora mbok salipi. Selasa Pak Dri kudune ambine seneng nek bocah bisa nembang seneng ora? Seneng. Nah, disawer 200. Kalau anakmu kirim piye, Bos? Ora setok ora krungu, sawer sik 200. Bang. Utang mau ki ngopo? Kok tak pek ya? Ah, kok gitu ya. Ya. Di sini. Yuk. Mbak Yuni bulan ning ndi? Nggih penunjuk nggih. Ayo kene, ayo ning bagian ini bulan. Ayo, ketemu aku kalau jelas ya. Kalau syutingnya tak akan jelas saya iki. Yang lain mana? Ayo. Yang lain mana? Ada enggak? Oh, ada. Ayo. Monggo. Perahu layar dong. Monggo, ayo. Thank you.
bakat sing dadi sediane. Nggih, Mas Petro, Mas Bagong, kelakon tak aturke ku tak kutuk ning patet songo sing ngombe jagate. Kabeh kabeh padha kecekele iku tak dadi sediane. Aglakan samya sipho pengen samudra Sambo samyama kali Marnate melote kanta Kanyang kumeng munsaniti Kencang sangat cimin Cilati nyong kalius Putra sura nilang kebaya Putra singa bekil Pasti sungguh tendanya mangan bako Iyo Warongan Ono apa jadi bisa gini Kayak Garut Ono apa ya bisa gini Wong bro Karena kau apa wong edan Panas siaki Ono apa jadi Karena ngono jo Ono apa Podo tak jarwani Para pendhawa wektu dina iki lagi ana jroning bebaya. Kaya Datut, Kaya Antarja, Kaya Antasena sareh narasaku jalaran. Siwa Werkadara wektu dina iki sinendal mayang munggah ana kayangan Suralaya, mongko durung ngerti apa sing dadi sebabe. Rasaku ora trima. Rasaku ora kepenak. Aku kepengin njejeki adil lan bener. Mula saiki negara Ngamarta suwung tanggung jawabe tak samperake marang Kakang Datut lan kabeh para kadang-kadang kejaba uga klebu Siwanoman lan Paman Setyaki. Iya. Aku ya kepengin nyumur apa jane luput Yayi Werkudara. Nganti sendal mayang munggah marang Kayuwangan Suralaya. Monggo bakal munggah ana Kayuwangan. Wanoman tak jaluk Siwanoman ngenten ana kene wae. Nyawat-awat ana kabeh para dulur-dulurku. Kuwi sanggeni dhewe sing bakal munggah marang Suralaya. Yen nganti para dewa gendak sing ora arep mundhang Pandhawa Suralaya tak ora arep. Yer karo kanca kula wonten lelakon adile mung kudu dilakoni, penandang adile mung kudu disandang. Iki. Nek aku ora trima kok Pakde. Bapak iki lupute apa? Para dewa kok sajak kaya senang-menang dipek dadi dewa. Ora lila rasaku.
Yen nganti sesuk-esuk pletek srengenge Rama Kyai Werkudara durung kundur Nyang Marta. Kayangan Suralaya tak ora arek akar melu-melu aku sakniki. Ben dirasake dewa. Dipeh mapan ana dhuwur, banjur sak penake dhewe. Ora ngerti yen pola iki ditonton wong cilik sing ning isor iki. Mula aku njaluk pangestu Pakde. Ya, sarehna sawetara. Bakune kaya padha sebar payung. Padha sebar payung jaga katentremane negara Ngamarta sing wis bacut suwung iki. Lan uga takane nyuwun kersane Gusti Kang Cipta jagat muga-muga pepundhenmu Pandhawa bisa aluya jati-jati temah nirma ladoh saka penggal citra. Monggo kula derake. Manawana lumpat sampun tanteng winting apa sari.
Sindoro pingang samudra Abra busana ning wadya Arnyana kante sudira maham nilingkang sabdo maham nilingkang sabdo Dewa Sreni kula wonten dawuh Kanjeng Ibu ngiji wasa mengantiku ya nggih rawit wektu dina iki bakal ngasembatan kan dadi setiamu Liripun dosa ngerti ya namung wektu dina iki aja ngarto suwung Pandhawa wis ora ana praja lajeng Pandhawa dateng pundi Pandhawa dina iki munggah marang Suralaya utamane Swerkodara Swerkodara menawa iki babar kawruh manunggal moko kawruh kuwi mau dadi sirikaning para dewa nanging Swerkodara lan duweni rasa jirih getih kepara mbabarake kawruh kuwi mau kanggo para Pandhawa liyane nganti manani gara-gara kaiwangan Suralaya aku ora lila yen Swerkodara bakal rebut Suralaya inggih lan uga kowe ndonga wae nganti Pandhawa nampa pidana utamane Swerkodara Swerkodara bakal nampa pidana mati monggo Pandhawa kuwi sumendha sak petarangan pecah siji kabeh padha belani mukti siji padha ngenyami mengko yen Pandhawa mati negara Ngamarta dadi duwenmu Sembadra dadi bojomu kelungguhan lananging jagat wis bisa ulut jabel saka Janaka tak paringake marang kowe Dewa Sreni waduh ibu ngaturaken geni panuwun Kanjeng Ibu semonten ambudidaya paduka kowe kasembatan menawa dados sedya kula tak tobat kowe anak lanang sing tak dama-dama pancen kowe tak belani kok Dewa Sreni iki kula kang saka kuwi gandeng negara Ngamarta suwung babar pisan ayo dibedah wae oh ngaten ya menika kula sampun nganti bergadani para prajurit ingkang sagah badhe bedah nagari Ngamarta ya kowe milih ana prajurit sing gamben-gamben sing ampuh-ampuh ditandani sing becik nggawa senjata sing jangkep kanggo bedah praja Ngamarta kulih dateng sedaya saken dawuh Ati Mandala Sraya kula wonten dawuh Mara sira metu Andraga undang wadya gawan saka negara Tunggul Malaya kuwi gati bedah praja Ngamarta kulih dateng sedaya saken dawuh jenjing pitakumara saking jroning negeri Sananira Lira Surya Talira Saka ing calon iki arsa madangi jagat Tumungop waning sapucaning wukir merapa ingsun mira rasa rating surya nampak negalan gunung kapiarsa swaranipun
Nokok makikitan Alton halaku melap Wisanya nampak isik Manaon sikro Marang risang kayu Wah, orang cendek cilik Meripati mendeleng nyala aku sajak kaya ora seneng Brengose saka posisi pelintir sampai kuping soe Setiaki balik gue sopo Wadya bala saka Tunggul Maloyo Kekesete Gustiku Prabu Dewa Serani Aranku Tumenggung Tegawati Tumenggung Tegawati yo Sumingkira tak gawe liwat yen sing liwat wong siji mugae wong lima tak lilangi ning gandeng sing liwat luwih saka 10 dasare nggawa gaman sing wis bali yo wae macut bali macut kena macut sirahmu tinggal ngarepku kene Leon jangan hilangin dalam Asurin Lergin tanging sama wet gandru Muni mungkin Kowe mau ngomong apa? Kena ngacut sirahmu tinggal ngarepku kene kok dia sirahmu ninggal ning kene iki masamu Sesone krauk piye nek sirah iki tinggal kene Kowe ora sandadak kaya rembug yen pancen arep nyoba karo aku ayo ngalor dadamu ora bakal tinggal bagian colong lain maju rene ayo ketoken kadidayanmu rangkep sewu remet dadi larine pewe Mas hati-hati Mangga, mangga,
Pandhawa kon maju rene. Rasa cerewet iki. Anake lanang ayo nang kowe dianceng geni. Yo. Ati. Aduh. Coba. Ini kare. Biar ibu lagi cara buat. Biar habis bumi. Menungso apa lu? Ayo. Ayo. Hai. Wah. Hei. Hei. Oh. Hei. Loh. Hei. Gila-gila wong. Yo, yo. Wah, woi, encak. Wih, dia, oh, lu jatuh. Oke, cewek. Ketek beneran ayun mas nih. Wes ana bajutan yo.
kejadian. Hei! Hei! Duh! Oh. Hei! Hei!
Apa wadya bola anyar? Nah, saya besar generasi bocah. Generasi mendem. Bojleng iblis lanang bubar mawon wadya balaku wadya balaku ki nek kon perang wis ora ana sing dijaji ya memukeh mangane ngono wae wadya bala tunggul malaya ki nek kon perang wis ora kena dijagake butuh wadya balaku ki apike siji foto loro ngeterke sinden wis kuwi jagoan. Majorene sapa musuh? Kala Durgaksa. Janji maju, candak cekruke dobane ilang nyawamu. Manggahandro Kala Durgaksa ayo Pandhawa kon maju nak kokok geti ora sagere sing ora ri monyo kaya rek kematine ora jamak iki tuwek